derajat. Jamaah sakan mangkat keluargane, sakan putrane, ayo disemangati dikulinakno mangkat jamaah nenggone masjid. Napa malih niki mangke wulan suci Ramadan, ayo mengisi hari-hari Ramadan itu dengan memperbanyak ibadah. Seneng ngene masjid, ya trawehe, ya senadyan ta ora mangkat traweh ki ora dosa, tapi rugi ae dhewe ndak entuk tambahan ganjaran apa. Sedangkan ini Ramadan tekane setahun sepisan, terus ya mong sesasi. Iya, kalau kita ini setiap tahun berikutnya masih bisa bertemu, lene tahun ngarep utawa tahun berikutnya nggak ketemu lagi, sing rugi sing geton yo awake dhewe. Makane mumpung si ana raga sing kanggonan nyawa, manfaatkan waktu Ramadan dengan sebaik mungkin, mengisi malam dengan ibadah, siangnya belajar ngempet hawa nafsu, yo baik dari makan, dari minum, dari berhubungan badan antarane suami istri, menahan nafsu, menahan amarah, belajar menahan emosi, ditambahi syukure, ya Allah rasa luwe iki kaya ngene. Saudara-saudaraku yang kelaparan ngene Sudan, ngene Palestina, bahkan mungkin tonggoku atau mungkin di sekitarku sing turune ngene ngisor jembatan, rasane bendina ngempet luwe kaya ngene rasane. Ya Allah, berarti aku selama ini sik diparingi nikmat sing akeh, nyatane sedina sewengi isok mangan ping 3 senadyan lawu tempe, alhamdulillah disyukuri. Lambene lisane le rasan-rasan prei, syukur mari. Poso kok bablas ae, lek gegeran tukaran pancet ae, le iren karo tangga kok panggah ae. Kalau Mas tanggane dhewe lah bodho urung poso rong teko wis ngredit motor. Aku sesuk yo kredit no motor. Budal salat Id nang masjid arep tak jejeri. Njaluk motor apa lho yang Nmax, sing lanang budal ning warung tuku Paramek. Awake dhewe kok keluargane mlumpuk Mas, mulai dandan-dandan omah. Halo, keluargane Pak Marjuki wis mulai ngecek. Awake dhewe omahe kudu dihias Mas, TV-ne cilik wis wayahe ganti gedhi Mas, ijolno. Ya Allah, akhirnya gara-gara pengen saingan karo tangga kreditan ning ndi-ndi parane. Ngoten niku padha karo bunuh diri nek namung nuruti gengsi. Ya Allah, lho TV cilik ya padha wae lho yang ya beda, ketok mentereng, ketok keren, gambar yo luwe cetha, luwe gamblang, luwe padyang. Tapi kan siarane padha wae lho, padha tapi kan gambarnya beda, terlihat lebih cerah gitu loh. Apalagi kalau melihat idolaku Sahrukan dan juga Kojol, tambah betah aku mas, akhirnya malah ramangkat ngaji. Boleh curia, boleh kanggena, hanya hogai तेरे सजना तेरे benji uning yo nakdami demaragaya lechan apalah kabe sanni lecha dilleja oh aku nek TV ne guwen akeh cetha ngono Mas, aku berasa dadi Maduri Dixit, tua tapi tetap cantik. Iya, ya aku yo umpamane ndelok India ngono lho Mas. Apa mereka wayahe lagu cinta ngono Mas, aku teringat masa muda denganmu. Aku tak bisa tidur tanpa memandang wajahmu. Aku ron dadi bojomu Mas, arep turu kelap-kelop. Dan yo nek bojoku wis ana nang andengku, wis dadi bojoku ndang marme atiku. Ya Allah, sering ku terjaga tiap malam, sering ku terjaga tiap malam, selalu terbayang, selalu terkenang setiap malam. बहुत प्यार करती तुमको सनम, बहुत प्यार करती तुमको सनम, कसम चाहे ले लो, कसम चाहे ले लो, दुआ है कसम, बहुत प्यार करती तुमको सनम,
बहुत प्यार करती है तुमको सनम बहुत प्यार करती है तुमको सनम sudah tepuk tangan dulu dong untuk Kasima. Masya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Ojo nuruti gengsi, mengukur keinginan itu dengan kemampuan. Mungkin Ramadan sing semeleh nggih, poso memperhawa nafsu, tidak hanya sekedar tidak makan dan tidak minum, nambahi keimanan ketakwaan, ngibadahi sing sregep, jamaah ditambahi, qobliyah ditambahi, rawatibe ditambahi nggih Bu. Apa meneh 5 wektune aja nganti lali, aja krana buru sing sunah malah sing wajib ditinggal. Traweanmu angkat gasi jamaah nang ngene ngarep dhewe. Tapi subuh ra mangkat. Dhuwur ngasar ra dilakoni, enten wong kene modelan kaya ngono kuwi. Enten modelan ngoten niku. Salat ite budal semangat 5 waktu blas. Loh, nek traweh salat Id itu kan sunnah. 5 waktu niki sing wajib dilakoni. Jamaah ki aja nalikane napa niku trawehan tok to, Ramadan entek kok jamaah ilang dhewe. Mangkat to jamaah. Ngapunten, nalikane zaman Sayyidina Abu Bakar Siddiq itu pernah ada sebuah kisah, ada laki-laki meninggal, mantun dimandikan dan dikafani, siap disolati, saka jerone kain kafan iku enten sing obah-obah. Nganti jamaah niki penasaran, apa sing obah-obah iki? Akhirnya morine dibuka, kain kafan dibuka, ternyata di dalamnya ada ular yang melingkar di lehernya si mayit. Nembe mangan daging lan ngeset darah getike mayit niki. Niki jamaah badhe mateni ula, qadarullah ula niki iso ngomong la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Aku bersaksi tiada Tuhan yang patut disembah kecuali Gusti Allah dan Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Kenapa kalian ingin membunuhku sedangkan aku tidak berdosa dan tidak bersalah? Aku adalah makhluk Allah yang diperintah untuk menghukum si mayit. Yang apa mbah hukum mayit iki? Karena si mayit ini ketika masa hidupnya gak gelem manut dawuh para ulama lan para kiai siji. Sing kepindo mireng adzan gak gelem mangkat salat omahe cedhak masjid gak gelem mangkat jamaah. Sing kepapat nggih menika napa? Yaitu meninggalkan sholatnya. Ya Allah, gak gelem jamaah, gak manut dawuh para ulama, para kiai, sholatnya ditinggal dan tidak mau mengeluarkan zakatnya. Mula disiksa nalikane sing urung dipendem wae wis Gusti Allah wis ngirimke makhluk. Makanya ada namanya ula niku ngukum mayit sing nalikane urip gak tahu sholat, namanya akro. Dadi ula jenenge akro. Niki ngukum menungso sing nalikane urip niku ninggalake salat. Makanya dhewe dadi wong Islam aja sampai pisan-pisan ninggalake salat. Niki kewajiban. Salat adalah tiang agama lan uga kuncine swarga. Bakal dadi pepadangan pitulungan besok ning jero kubur nganti temekan ning akhirat. Allahumma dadi salat lan uga ngaji maca Al-Qur'an Kang Putra, ayo monggo dididik sing apik, sing sae. Wong tuwa kepengin putrane sholih-sholihah, wong tuane ya kudu gelem nyontoni ibadah, kudu gelem nyontoni ngaji, kudu gelem nyontoni salat. Kula jenengan sedaya kudu duweni anak sholih-sholihah, sebab ndongakno wong tuwa, ndongakne ahli kubur butuh pitulungan itu setiap hari. Halo. Mayit ning jero kubur niku butuh kiriman donga bendina. Lah kok bendina, Mbak? Mboten namung 7 dina 40 nyatus mendak siji mendak loro nyewu tok. Tapi setiap hari, sebabnya ngeten nuwun sewu, mayit niku ning jero kubur. Awake dhewe mlebu kubur itu adalah awal pertanggungjawaban, awal kehidupan akhirat. Mlebu kubur ketoke mati tapi asline urip. Ana pitakonan. Assalamualaikum. Jenengan urip napa mati? Urip. Mergane urip diwuluhi salam, mergane urip, makane iso jawab. Dhewe lewat kuburan disunahkan nggih uluk salam. Assalamualaikum ya ahli kubur. Sapa sing diluhi salam ya sing jero kuburan kuwi kok. Jawab, Mbak, jawab. Urip berarti. Mbak Risma kok ngerti? Ngerti. Matos mriko dereng. Ya aja sik lah. Tapi
Tapi dalam sebuah hadis yang diriwayatkan Bukhari wa Muslim dikatakan Yahudi yang disisa di dalam kubur tidak ada yang bisa mendengar jerit tangisnya kecuali binatang ternak dan para jin. Dadi ning jero kubur niku urip ana interview, ana wawancara saking malaikat. Wawancarane donya niku sing jawab ilat, tapi nek wawancarane jero kubur Gusti Allah ngemutaken al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu mulut terkunci, tangan berbicara, kaki yang menjadi saksi setiap perbuatan yang kita lakukan. Sing jawab senes ilat lambe dikunci rapat, sing jawab tangan sing dadi saksi sikil terus punti tangan iki carane jawab, sikil dadi saksi gumantung pakulinane awake dhewe nalikane urip, makane urip sing ngati. Tapi mbak biasanya kayak tradisi pitung dina petang bulan sak terus niku janjane enten napa? Sebabnya ngeten. Mayit niku begitu mlebu kubur, ketika usia 3 hari setelah mayit dilebokno kubur niku awak wis mulai abuh kabeh. Dadi 3 dina mayit nang jero kubur niku awak abuh. Lah sakniki mu awak sak kujur badan kok abuh niku rasane rak ya lara. Jangankan kok sak kujur badan niki abuh, awake dhewe niki lho salah sawijining badan ana sing abuh niku wae ngregesi ning ngene awak kok iso ndadekne adem panas kok nggih mboten. Dengkule linu sikile abuh bingung le arep gawa ning ngene dokter kongkon nyuntikne. Lambe kuwi ngono le dremimi insyaallah. Rasane kok kaya ngene Gusti. Apa meneh niki sak kujur badan. Mula ben rada enteng larane sing sik urip ngirimo donga. Mengki nalikane mayit usia 7 dina ning jero kubur, wetenge mulai mbledhos. Ngono. Tapi untungnya ndak krungu. Cara krungu mrene medeni. Lewat kuburan dhewean peteng-peteng grimis pisan montore mogok. Assalamualaikum ya alaikum. Waalaikumsalam. Ya melayu kabeh kuwi. Pemene siksaane malaikat kok iso kena dirungone. Aduh, tolong malaikat, tolong. Ampun. Yakin neraka ndak payu swarga bek. Makane niki urip kongkon ngaji weteng bledos. Mengki 40 dinane daging niki pun mulai merotol saking balung. Jangankan kok daging merotol saking balung sak kujur awak. Awake dhewe niki lho kulit beset sithik ilang sithik mawon rasane lara, perih ra karu-karuan. Akhire ditutupi ben ra kena banyu ben rada kalong perih keitan soplas. Apa meneh niki daging merotoli sak kujure badan, makane ben rada enteng larane kirimono donga. Mengki nalikane mayit usia pinten 100 dino niku mengke balung pun mulai sakit lenggah. Mengke mendak siji lutut ini mulai naik, lutut ngangkat. Nah mengke nalikane mendak loro kepala niki pun nemplek tenggene dengkul kados dene posisi janin di dalam rahimnya ibu. Mengke 1000 dina balung pun melumpuk dadi siji. Lah mangkane niki lho perlu nih sing urip niku ngirimake donga nyuwunake ngapura dhateng Gusti Allah supaya sedikit ringan rasa sakitnya. Mergane sene jero kubur wis njaluk ngapura dhewe wis ora iso. Makane sing urip aja mung apa gelem nampani warisan tok tapi dongane ora gelem. Ya Allah, ada hari-hari tertentu roh itu bisa kembali ke rumah njaluk kiriman dongane saka sing isih urip. Dawuhipun Ibnu Abbas menika ada beberapa hari-hari tertentu roh itu mulih nang omah. Pertama nalikane malam Asyura 10 Muharram. Yang kedua hari Jumat pertama bulan Rajab. Yang ketiga nalikane malam nisfu Sya'ban. Sing kepapat nalikane malam Lailatul Qadar. Sing kelima nalikane malam Jumat. Bahkan ing kitab Durratun Nasihin wonten ing kitab Hidayatul Ahya ila al amwat menika dipun aturaken roh niku roh mayit malam Jumat mulih ning omah njaluk dongane sing isih urip ngadeg nang ngene ngarepe lawang nek ngubengi dadi roh mulai anak putu kaya apa gelem dongane aku ta ora. Kebacut ra umum donya tak tinggali pirang-pirang warisan akeh kirim donga nang aku wae wegah aku dadi ahli kubur ora eling karo aku iso urip ngono tak kukuti kabeh bandah aku tinggal aku melarat karepmu ra iso mangan ya sak karepmu. Akhire mulai nang kuburan isone mung nangis. Ya Allah.
Makanya ayo monggo, ada 5 malam doa tidak akan ditolak oleh Gusti Allah. Dan setiap hari ayo monggo sematkan doa kagem para leluhur, bahkan orang tua ingkang sampun mboten wonten. Pertama malam Jumat, kepindo malam hari raya Idul Fitri, ketelu malam hari raya Idul Adha, sing kepapat nalikane malam nisfu Syaban, sing kelima malam 1 Rajab. Doa tidak akan ditolak oleh Gusti Allah. Utamane malam Jumat lho niki, ayo monggo dedonga dateng Gusti Allah, nyuwunaken kagem ahli kubur. Ra didongakne nangis lho piye. Makane ana tembang nek lelagon niku, saben malam Jumat ahli wal ali wal ashab imam qad wahada wal ali wal ashab imam qad wahada. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya ayo kirim donga. Wong tua niku kudu dimulyakno baik masa hidup ataupun sudah tidak ada. Nalikane tiyang sepuh tasih wonten, ayo dimulyakno, disenengno dadi anak yang selalu berbuat baik kepada orang tua dalam kondisi keadaan apapun, dalam keadaan suasana hati bagaimanapun juga. Wong tua niku tetap wong tua ngongkon maksiat anak ra wajib taat, tapi anak tetap berkewajiban untuk selalu berbuat baik kepada orang tuanya. Awake dhewe saniki iso urip kepenak, iso bunga, bahkan mungkin mengalami kejayaan, kesuksesan, kekayaan, kanggonan pangkat derajat, ngati-ngati bisa jadi itu bukan hasil mutlak hasil kerja keras si awake dhewe tok, tapi enten tirakati riyadoe wong tuwa anggone nyenyuwun dateng ngersane Gusti, dateng ngersane Gusti Allah. Ridallahu fi ridal waliden wa sakhatullahi sakhatil waliden. Ridane wong tuwa ridane Gusti Allah, murkane wong tuwa murkane Gusti Allah. Kanjeng Nabi ngemutaken cilaka gawe banget kanggone anak sing menangi wong tuwa ning alam donya utawa salah sawijine, tapi ora ndadekake jalaran mlebu swarga. Aweh nalikane urip wong tuwa ra tau dimulyakne, anak gak tau nyenengke wong tuwa. Bahkan zaman sakniki wong tuwa derajat raja, anak dadi mulya, bareng anak dadi ratu, wong tuwa sorot dadi babu. Nggih napa mboten? Bahkan enten kejadian wong tuwa leh nyambut gawe keselera karu-karuan, dijaluki duit mergo duit ora ana, mung dienggo tuku HP mengikuti zaman. Ya Allah, anak cek gak sabar wong tuane dhewe dipentungi nganti tumekaning pati. Bocah kedanan game online oleh ibu yang sudah bertaruh nyawa membawa dia ke dunia, harus menyerahkan nyawanya demi keegoisan dan kezaliman anak. Dipateni mung gara-gara dilekno dolanan HP, dibatasi ojo dolanan game online, wong tuane dhewe dijojo. Nggih napa mboten? Ya niki kahanane donya gak karuan. Padahal yen gelem mulyani wong tua uripe bakal dimulyakno dening Gusti Allah. Amin Allahumma. Mungkin enten sing sakniki dereng dadi wong tua, tapi suatu saat kita nek sing tua ora bakalan balik enom, tapi yang muda ada potensi menjadi tua, punya anak, punya keluarga, gelem memulyani wong tua, ijole genti besok insyaallah dimulyakno karo anak. Mergo anak niku ngiblat niru wong tua. Nggih napa mboten? Ya Allah, pramila saking menika monggo anak solih-solihan niku penting. Dadi wong tua sing saged dados patuladan sing apik niku ya penting. Dadi anak ayo kirim donga dhateng ngene tiyang sepuh. Napa melih tiyang sepuh sampun boten wonten wujud bektine anak, boten namung ndedonga kirim donga tok, tapi akhlake, pola tingkahe, ngibadahe sing sregep, sing apik karo dulur sing rukun, sing akur, niki wong tua ketut entuk ganjarane. Amin Allahumma. Ojo sampai nuwun sewu ngapunten salate sregep ngajine pinter kok ngelakoni 3 perkara niki besok ora bakalan ngambu gondone swarga. Sinten niku? Pertama nggih menika sing medhot seduluran karo sedulur kandung, biasane perkara warisan. Kok cocok enten wonten sing ngoyo-oyoan warisan nganti direwangi gegeran karo dulure dhewe nganti pedhot sedulurane. Enten apa mboten? Dihindari. Ora kenduman warisan yo melarat lho mbak, hati-hati dengan lidahmu, mulutmu harimau. Gusti Allah ngemutaken ana indadzoni abdi bi, aku sesuai dengan prasangka hambaku. Menawi jenengan wiwit awal gak kenduman warisan aku melarat mbak,
susah mbak, sedih, pesimis dhisik Gusti Allah ngijabahi. Tapi nek yakin ra kendeman warisan ora apa-apa, sementing aja pedhot selehku seduluran. Nek perkara rezeki ra nang kene nggone, insyaallah karo Gusti dicepaki rezeki liyane. Muga-muga aku diparingi kuat karo Gusti Allah, diparingi nikmat sing luwih akeh tur luwih apik. Yen yakin tak karo Gusti Allah diijabahi disembadani. Amin Allahumma. Dadi aja karena perkara donya medhot seduluran. Sing kepindho ra bakalan ngambu gondone swarga yaiku anak yang berjalan di jalan Allah tapi tanpa ridhonya orang tua. Apa meneh sampai duraka kalih wong tua ra ngambu gondone swarga. Sing ketelu nggih menika orang kaya yang tidak mau mengeluarkan zakatnya. Terus sing dijaluki zakate ya 2,5% tok. Leres napa mboten? Janjane Gusti Allah nek ngersane kowe wong sugih, bandamu wis cukup sani sampai wasahole, tak jaluki zakate 70% utawa separuh saka bandamu. Nek Gusti Allah ngersani saged mawon, Allah punya hak. Tapi Gusti Allah Maha welas asih nyuwun namung 2,5% tok. Nggih napa mboten? Makane aja sampai ra ngetokne zakat. Napa ingkang kula aturaken kala wau, monggo Kang putra keluarga saking panjenenganipun almarhum Bapak Marjuki bin Dahlan tansah guyub rukun sedayanipun antar keluarga saling menjaga wa tawassabil haqqi wa tawassabis sabar, nasihat menasihati dalam ketaatan dan juga kesabaran. Hindari yang namanya pertengkaran, hindari perkara perselisihan. Apa meneh kok selisih gegeran tukaran perkara donya. Kanjeng Nabi ngemutaken dan juga bahkan menjanjikan akan kuberikan rumah di samping sungai surga, apalagi ketika masa hidup karena suka menghindari perselisihan. Ayo ngabeti dateng tiyang sepuh, alhamdulillah niki kirim donga dateng ngene tiyang sepuh niki diistiqomahi bendina lan uga mengke nek bandani genep sak nisabe sahale aja sampai lali anggene ngetokake zakate bendina seneng sedekah amal jariyahe sregep pemangkat salat jamaahe. Insyaallah tiyang sepuh pinayungan rahmati Gusti Allah teng alam kubur padang dalane jembar kubure pikantuk jariah ingkang sae saking tumindak ibadahe Kang putra sedaya keluarga di ngapura dosa kali Gusti Allah. Muga-muga sesarengan benjang mlebet ing swargane Gusti Allah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Selamat menjalankan ibadah puasa. Ayo monggo ditata atine sing duwe utang poso ayo ndang disaur, sebab nek ketungko poso padahal sing duwe utang ra ndang disaur nek derek madhabnya Imam Syafi'i bukan hanya sekedar mengkodok posonya tapi bayar fidyah. Apa meneh sampai ketungko beberapa waktu Ramadane keliwatan tinggal ngepingne fidyahe bayare pira dipengno. Muga-muga paringi sehat raga panjang yuswa ingkang barokah pikantuk ridane Gusti Allah. Ngapura ing ngapuronan saling memaafkan nggih dhateng Gusti Allah lan marang sepadane menungsa guyub rukun ingkang sae. Muga-muga ibadah katampi dening Allah Subhanahu wa taala manggih wulan Syawal kembali kepada fitrah, kembali kepada kesucian. Amin Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa hasil maqasidana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa hasil maqasidana. Sebentar mari. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa hasil maqasidana. Amin Allahumma. Kersanipun barokah dipun tutup kanthi waosan doa. Langsung. Mbayai dereng rawuh. Oh, langsung kula kemon ingkang doa. Oh, ngaten nggih. Monggo donga sesarengan mugi-mugi kasembatan hajatipun keluarga besar saking almarhum Bapak Marjuki bin Dahlan warga tansah guyub rukun Kang putra sedaya tansah pinaringan ayem tentrem tansah rukun. Muga-muga tetep pinaringan iman Islam lan tambahing ihsan, keluarga ayem tentrem sakinah mawaddah warahmah, rezekine kathah turah-turah kena kanggo sanggune ibadah dados tiyang ingkang istiqomah. Muga-muga dzurriyyahipun selawase sholih lan sholihah ahli kubur. Mugi-mugi almarhum panjenenganipun Bapak Marjuki bin Dahlan
pindahlan mugi-mugi setanipun husnul khatimah katampi dening Allah saya amal sainipun di ngapura sedaya dosanipun kempal kalian sedaya keluarga anak putu sembenjang ing swarganipun Allah Subhanahu wa taala amin Allahumma amin lumeberipun kagem kula panjenengan sedaya tetep pinaringan iman Islam lan tambahing ihsan amin Allahumma amin lahumul fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين اللهم اغفر لأمتي سيدنا محمد اللهم ارحم أمة سيدنا محمد اللهم استر أمة سيدنا محمد اللهم جبر أمة سيدنا محمد اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه اللهم اغفر لهم وارحمه وعافه واعف عنهم اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك اللهم ارزقنا زيارة بيتك المعظم ورسولك المكرم في هذا العام وفي كل عام بأحسن الحال يا الله اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب يا الله يا رحمن يا رحيم ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان قد حلته أدركني يا الله يا رسول الله استجب دعاءنا يا الله ربنا آتنا في الدنيا